kecil ning Mbak Ben ayu banget pisan ya. Apa itu? Mbak Ben itu apa? Hah? Mbak Ben itu mana? Apa itu apa ya? Seperti sanggar seni yang ada di daerah sini gitu. Oh, tempatnya para wanita menari gitu loh. Oh, ya. Jenengan nggih nate mriko, Pak? Jenengan nate mriko? Tahu karo Putut iki lho. Oh, iya tahu, yo. Kowe kuwi. Pilihan antarane iki Podang Kuning apa Sesideman? Saya tadi Sesideman sudah ya? Oh belum. Ben nuansane beda ganti Podang Kuning. Mau lah sambung Wanci Dalu. Enggak apa-apa Pak, saya nyanyi Podang Kuning. Loh ora apa-apa, iku ora apa-apa rumah samu piye. Ya udah saya cuma tanya aja. Kenapa sih? Ya, patih Podang Kuning. Ayo coba kaya apa. Iya Bu Kesi matur. Inggih, sugeng dalu Bapak Ibu sedayanipun, Bu Lurah, Pak Lurah, para sesepuh pini sepuh, khususipun simbah kula ingkang manis dhewe, jenggote putih, Mbah Mudin. Kula ngaturaken sungkem lho Pak, aku diawe lho Pak. Rono lek njaluk diambung. Ki ambunge apa mbah ning putu? Ha iya, wah kok kene jan kaya Resi Bisma. Temenanan ya nggih. Ora iso sedo yen enek sinden pokoke sian. Ha iya ngono kuwi. Nggih. Piye Bu? Wau Mbah Mudin amin nyuwun ngapunten sakderenge matur. Kula wau kaget nalika badhe munggah panggung niki wau kan saliman kalih Mbah Mudin amin. Lah kok Mbah Mudin niku lek nyali lek nyekel tangan kula dan diremet terus karo diwik-wik ngoten niku lho. Tenan lho, Pak. Heeh ta. Heeh. Nggih. Ora apa-apa, kuwi tandha tresna. Ora mungkin to sak Mbah Amin njur. Nun sewu, wis to mbok duwe niat apike kaya apa, duwe tekad becike kaya apa, ngerti jenengan ayune kliwat ukur gemes mestine. Ning piyai sepuh ki mung mangestoni, upamane arep aneh-aneh, ora mungkin mergo sosise wis layu ngono lho. Nggih lho, Pak. Wah, betul ngono kuwi. Ayo nolah-noleh tok. Ngono kuwi. Ayo. Nggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya mawon warga masyarakat Manjung Barat Magetan mriki ingkang dipun pandhegani dening Ibu Kepala Desa. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kaberkahan saking Gusti Allah arupi murah rezekinipun. Amin. Semangat anggenipun nyambut damel. Tansah guyub rukun ngengeti dinten iki dinten kamardikane awake dhewe bangsa Indonesia. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Manjung tansah guyub rukun lan tambah semangat nggih Bapak Ibu. Matur nuwun. Sampun kesupen kula nderek ndedonga mugi-mugi masyarakat Manjung mriki tansah pinaringan rejeki ingkang kathah malimpah lan pun kesupen menawi tambah rezekinipun taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak Bu Lurah. Matur nuwun. Nanggap wayang malih kersa Pak Bu. Nggih, Bu Lurah, pripun Bu jenengan? Nggih. Niku kantun jenengan. Apik neh ora mung setahun pisan, apik neh lek iso sesasi pisan. Niku juas Bu Lurah. Nggih. Iya ning daleme Bu Lurah kono malah ditulisi Lurah Sida Ludes. Ayo nggih. Mboten mung jenenge dana rasa ki ora lokak saya kebak. Mau bapak-bapak juru ladi ana sing meling Bu Kesi ngersakake sambung Wanci Dalu. Nggih. Sing mriko ketoke akeh sing ketutupan gayor gong Bu Kesi mesake Bu. Nggih, mboten ketinggal mriko. Oh, enten layare mboten? Masyaallah, sing nonton pirang-pirang sing nanggap arang-arang ora ora apa-apa. Kene-kene Bu Kesi, jumen rene. Lah, mesakne ketutupan gayar lho, nggih. Lukis kon ngalih nang Tegalan ya ora gelem kok. Ayo nggih. Kene ora apa-apa. Sepatino. Duduk. Kene wong ayu sing lintanging renggo nemplek ning langit mega-mega lumayang kaya wong joget ning kabeh sor perbawa kelawan ayumu wong ayu biasa wae
Kok piye to? Hai, Sri Tanjung. Ora gelem. Sri Huning, ora gelem. Serigala. Biasa wae. Biasa piye? Lah aku mau wis ning atiku ketir-ketir lho. Saiki sampean lek ngendikan ngerayu aku kene rasane enggak penak. Aku ngerti pas adegan Sri Kandi arep guru manah karo Raden Janaka mau, atiku ki ning jero ki tak batin. Sengkring-sengkring, Bu. Tak ibaratke ngene, Raden Janaka ki sampean upamane. Dalange ya toh? Terus Dewi Wara Sembadra kuwi saumpamane aku. Terus Dewi Wara Sri Kandi ki tak umpamane Birgita Ayu. Lah, heeh, branyake pancen ngene iki. Mentel ngene iki Sri Kandi. Mentel ngono kuwi njaluk meguru manah. Terus kok katone kuwi Raden Janaka utawa tak umpamane dalange iki kok sajake kok ana ketertarikan ngono lho karo Dewi Wara Sri Kandi kuwi. Ning ya gandeng aku ki wis nglenggono. Aku nglenggono yen aku ki mung wis manak papat. Dadi nek Sembadra mau lagi anak-anak siji Abimanyu. Lho kuwi Sembadra aku kan Sukesi. Ning ya tembunge aja manak ngono to Bu kaya sapi ae ora. Peputra sekawan ngono. Iya. Upama sampean arepe kepareng wayuh meneh utawa rabi meneh, aku ikhlas lahir batin kok bapakmu. Iya. Nadyan to sampean ikhlas lahir batin. Aku yen ora dipangestoni karo Mbah Amin ya ora wani ngono kuwi. Dadi kuncine bengi iki mung Mbah Amin ngono lho, ngono. Iya, lakone. Lah ki mau lak ya lakone pancen ngono kuwi. Sampeyan ndelok ning naskah ndi lakone pancen ngono kuwi. Sing jenenge Sri Kandi Meguru Manah. Tur iki tak bonus wi meneh bar gara-gara tambahi Sri Kandi Senopati. Lakon loro dadene sewengi ning anggarane mung sewengi Bu Lurah. Ayo. Ora apa-apa, ora masalah tresnane karo wong Manjung kok. Ayo. Ayo Bu Kesi. Dibawani. Nano. Kesi dalem Mas Dalang. Nah ngono. Yen cara mbiyen ki piyai mirsani wayang mesti piyai kakung tur rata-rata piyai sepuh. Mongko saiki jaman iki jaman modern, jaman penuh dengan teknologi canggih sing saka pangira-iraku wayang saya adoh saka penonton. Ning nyatane malah semakin ditresnani, buktine bareng sowan mrene ora mung nang kene, ngendi-ngendi nggon sing kepareng mirsani ana lokasi wayangan iki ora mung piyai kakung sing sepuh ning klebu piyai kakung sing senom bocah barang sing saya hebat sing marake wayang semakin indah dan meriah karena dihadiri oleh para emak-emak utawa para ibu-ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Wah, akeh banget ibu-ibu tuh lenggane ning ngarep dhewe ngono kae. Iya, kowe lek ngapling jam 2 awan mau. Ayo lenggane kono wis. Lah lek kebelet nguyuh piye? Ya wis nang kono kuwi turu ngono. Ayo. Tompol. Iya, ngono kuwi. Jane benjing niku mboten sah ditaleni ngoten niku Blurah, kersane mawon. Dadi ditaleni kuning-kuning ke ndak malah rada jauh kalih panggung wayang. Nggih. Cepot mawon tur niki mengke panggunge niki rada cendhek sithik mboten napa-napa. Deprok. Dadi mengke malah ketawis ngoten. Sae melih menawi gamelan iki dikene joglangan mawon Bu Lurah. Ya ampun nakal. Ya wis ben diparingi nggon apike kaya ngene berkase kaya ngene. Panitia le nata ngene ya ora gampang Bu Kesi. Pirang-pirang dina nganti Pak Manto pripun padahal ukurane seminten.
Sepinten kok seminten ora ya. Kurangnya sepinten, panjangnya sepinten, tingginya sepinten padahal deboknya mbetahaken pinten. Wah, kaya ngono le repot panitia kaya ngono. Dikeki apa kuwi jenenge rafia nggih tali nggih batas ora apa-apa. Engko saya suwe lek mesti dicepot. Ha iya, angger biasanya saya bengi dicepot dhewe. Ha iya ngono kuwi. Apa to iki? Omong apa to iki? Rafia. Ha iya. Rumput Jepang. Pokoke apa-apa lah luar negeri. Kates Taiwan. Jambu Bang. Nah, lek sing jenenge gula ya ndledek Jawa. Ayo, Melon. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng ibu-ibu anak buahipun Bu Lurah ingkang kepareng leladi masak kangge kula sak kanca matur nuwun sotonipun sangat luar biasa. Iya, soto ayam. Ayam kampung dilalah ndoke ya separo-separo. Ha iya. Ya aja kakean ndak marai kolesterol. Kuwi sosoki ibu-ibu lek ora disebut Pak Dalang kene sing rekoso masak ora tau disebut Pak Dalang. Niki kula sebut Bu, klebet ingkang isah-isah sing dipandhegane karo Bu Ima. Ayo niku monggo sugeng laras Bu Ima. Iya, Ibu. Tan ana ingkang ngrubeda nyunta tresna nadyan mung srana piranti gambarmu uga ngeglok
kasih Bu Kesi Rahayu luar biasa. Jos temenanan. Ayo. Tenan, Jos. Wah, jos mantap. Bojomu Ayo. Aku ki kadang-kadang ki ngene lho, Pak. Apa, Mbak? Sik kelingan nalika awake dhewe pacaran mbiyen lho. Piye? Zaman kuliah nang isi Surakarta. Heeh. Kalau seksine Dek Putut kan dadi mahasiswaku zaman semono. Oh, yo golek seksi barang. Iya no. Terus? Zaman ngelingi sampean zaman seneng karo aku nggodho aku. Aku kan mlaku ning Taman Eden, ning ngarep Taman Eden ngarep koperasi kae. Sampean kumpul karo kanca-kancamu mau jeling. Amlo aku ngene sampean ngelokke aku. Wah, kayak si bokonge kok wedi. Ayo, terus baru kuwi sampean goleki aku. Ayo, pancen tak akoni kok ya. Lah kanggo kuwi wong wedok sing penting bokong isik kok. Ayo, perkara wajah iki keri. Ayo. Ya, masa aku ngene kurang manis? Loh, mboten ngoten tegese berawal dari bokong, akhirnya saya tidak pernah bohong seperti sunggokong berambut gondrong yang akhirnya membuatmu semakin gotong royong. Ngono lho. Ayo ngono kuwi. Tenan kok Bu Kesi aku wis tenan. Asar golek sing kaya apa nggih ta Pak Bu? Nggih. Piyayine ya cantik wis dosen setia karo bojo wis kaya ngono, suarane apik ya sinden kondang. Heeh. Mulai Bu Kesi iki nderekne Mas Putut ngono sawengi utuh ning Magetan langsung Winong tak telepon. Di mana kamu? Jalan yuk. Ayo, nih Mas Ayu Winong Nawangsih. Ayo. Ku tak tang dang. Yo nong, coba kayak apa? Ayo berpacu dalam melodi. Yo. Dalu Mbak Winong Nawangsih. Iya Pak, selamat malam. Nggih. Sehat selalu walaupun dengan bahasa Indonesia ucapkan selamat sukses untuk warga masyarakat Manjung dengan kata-kata dan kalimatmu sendiri. Monggo. Oh iya, ya aku diambung karo Mbak Amin. Ya Mbak Amin ya ndak apa-apa. Aku diambung karo Mbak Amin. Terus? Masyarakat Manjung muga-muga tambah rajin. Oh iya rajin. Lek ngibadahi lho Pak maksudnya. Ayo betul. Iya, Nah liane. Ayo aku diambung. Aku diambung Pak Dayakun tadi. Ayo. Rene yo. Masyarakat Manjung kathah rezeki. Amin ya rabbal alamin. Neh. Ada. Apa? Aku diambung Mas Sulomo. Masyarakat Manjung tambah bahagia mulia. Amin ya rabbal alamin. Yes elok temenanan Jan. Ya iki sing jenenge Winong Nawangsih. Iki wis penggemare walah luar biasa ning YouTube kuwi lek anggere Winong metu no iso wah penonton mak grutuk. Ayo Keluar. para jim sitan priprayangan do metu kabeh. Ayo. Keluar, Pak. Keluar. Ayo. Iya. Keluar ora. Iki ana pamundhut sik. Sugeng dalu bocange kula nyuwun lelagon podang kuning nggih kagem Ibu Kepala Desa ugi Bapak Ibu perangkat ugi sedaya warga Desa Manjung ugi dumateng penggemar kesenian pagelaran Ringgit Purwa khususipun Mas Gondo saking Kota Madiun kali Mas Eko Lumadi saking Desa Teguan Jiwan Kabupaten Madiun nggih. Sekian nyuwun doanipun bocange mugia sedaya warga masyarakat Manjung guyub rukun tansah pinaringan sehat tebih saking sambikala anggenipun tetanen lan beternak mboten kenging hama utawi ama utawi penyakit menapa kemawon. Allahumma amin. Saking kula Eko Mantri. Ha kuwi. Si enek iki saka Pak Pardi kucing ora enek kucinge ora. Pensiunan apa iki?
Apa ki? DAAU Halim. Oh nggih, minta lagu waktu. Apa ki? Sembahyang kalian urip. Apa ki? Bisa nggak sih Pak bacanya? Tak macane ya Pak. Wow. Tak bacain. Ya. Ini tuh Pak Pardi pensiunan Daal. Lah, ya toh. Dalul Halim minta lagu waktu sembahyang dua urip anak ta cedhe sesideman. Ya, Ku lho Pak, urip sesideman. Iku Pak permintaannya. Sik bentar, ada saweran untuk Mbak Winong 200.000. Tuh loh Pak, ada saweran untuk Mbak Winong 200.000 katanya. 200 loh Pak, tulisannya ini loh Pak, ada saweran untuk Mbak Winong 200.000. Mbak picek 100 asline. Loh, tambah-tambahi dhewe. Loh, ini tulisannya 200.000 Pak, jenengan ini dalang kondang kok malah ngutil iki lho. Loh, iki ora perkara util utawa pelit. Sing pripun? jeneng 100 ya omong 100 aku ngono kuwi. Lah tulisannya 200 sih gimana? Kowe ngengkel 200. Iyalah. Bu Lurah mang tambahi 100 Bu. Malah njaluk karo Bu Lurah nggih. Gampang aja ngitung kaya ngono ta. 200 ya. Iya ya Pak. Kecil ning Mbak Ben ayu banget pisan kuwi ya. Apa itu? Mbak Ben itu apa? Hah? Mbak Ben itu mana? Apa itu apa ya, seperti sanggar seni yang ada di daerah sini gitu. Oh, tempatnya para wanita menari gitu loh. Oh, ya. Jenengan nggih nate mriko, Pak? Jenengan nate mriko? Tahu karo Putut iki lho. Oh, iya tahu, yo. Kowe ora ngono kuwi. Pilihan antarane iki Podang Kuning apa Sesideman. Saya tadi Sesideman sudah ya? Oh belum. Ben nuansane beda ganti Podang Kuning. Mau lah sambung wanci dalu. Enggak apa-apa Pak, saya nyanyi Podang Kuning. Loh kok ora apa-apa? Iku ora apa-apa rumasamu piye? Ya udah saya cuma tanya aja. Kenapa sih? Ya, Patih Podang Kuning. Coba ya apa. Ayo, jaran. No. Saya mau nanti Podang Kuningnya naik jaran, boleh ya? Oh boleh, engko sing kedua. Sampeyan karo rada geser-geser ini ra ono. Sing kersane kan ketutupan kamera, ketutupan sone blonder. Oh iya. Sini ya, Pak. Blonder ini kok sone ning kono melu tampil. Oh iya. Ini boleh tak bawa pulang enggak sih? Ini boleh tak bawa pulang enggak sih? Oleh ning bar kuwi dikepruki wong sak desa kowe. Kuwi durpres ya. Oh iya. Nggih, bar iki ku diaturake durprese. Iya. Nggih, coba. Nggih. Pinong nawangse. Nadian yo. Ayo guru wilangane kakean. Nadian wujud temong peksi yo. Engko tak kepruk lho. Aku iki gur ngentintingan malah melu yayu-yayu. Iya. Kok yuyu ya apa sih, Pak? Lah awakmu kuwi kon nembang yayu-yayu ora. Alus manis nengsam make Winong isu-isu yang gregetne ya. Kenapa sih? Lah ki mawon enek mau ninting duduke laras yayu-yayu. Wong kuwi melu-melu yayu-yayu. Iya. Biyen aku nano ngono.
Kaya permen ya Pak, nano-nano. Enggak, Pak. Itu tuh saya tuh kan sebagai ponakan yang baik ya nurut sama omnya toh, Pak. Ya maaf toh. Mosok ya dalang padake permen. Wis seneng permen apa piye? Suka. Nah, suka tak tokone kowe sing ngemut. Ayo. Iya, jenengan pernah nggih gadah? Gadah toh permen. Apa? Duwe Heksos. Wis nano golek isi podang jenar ibu bunga nyanding bisa kejaba iki kanggo panglipur ngaturake podang kuning. Podang kuning juga doa terbaik untuk seluruh warga masyarakat Manjung. Podang adalah burung yang terbang, kuning adalah emas. Semoga bersama Bulurah Linda Manjung terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Yo ngaturake podang kuning lagu sakral untuk Madangkara. Monggo.
Ya, gandeng jogetmu los luar biasa. Njaluk 200 ta mau? Iya. Ya, 200. Ye, terima kasih. Sami-sami. Cahyo Aja kuwi Kendati. pon aku ra tak sangoni ngono iki. Ya, terima kasih ya, Pak. Ning sawangen amplopmu sisuk-isuk lek kok buka. Genah kelong 200 wisan. Kok kamu jahat banget sih, Pak? Enggak. Aku enggak pernah jahat sama kamu kok. Niki pamundhut saking Bu Lurah Bu Linda ngersakake Roro Jonggrang sing kakung ingkang nyekar mangke nggih Pak Sumanto piyambak, Pak Lurah. Ya. Mriki Pak Lurah nggih. Medine kali sinten Mbak Tuti to nggih? Nggih Pak, nggih. Nggih, mriki Pak Lurah. Ah, jan iki. Dasare ya Pak polisi gagah gede dhuwur mriki. Nggih. Wah, nggih nggih. Monggo, Mbak Tuti dikancani yo sing ngapalkan sampean iki Roro Jonggrang. Ayo, kaya apa? Nggih. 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 Ngastomik Pak, mantap monggo. Nggih. Iki asring menyimak awake dhewe mirsani awake dhewe Nadianto lumantar YouTube. Menawi kala mangsa nika napa jenengan WA mboten kepaos nika ngapunten sanget nggih Pak. Mantap. Nggih, sami-sami Pak. Cahyo nggih. Sugeng dalu Pak Cahyo. Nggih, sugeng dalu nggih. Monggo. Monggo diaturaken Roro Jonggrang. Dados, yuk. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora muga yen aku nyandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kala perang. Mula kowe dadi wanita kowe wanita keparat. Ora yen aku lanang jagat putra ratu Besi Prabu Darmamoyo. Aku duwe ati seki padha wasa. Roro Jonggrang manungsa tak tuntut garwa. Iya Jonggrang panuwun Roro Jonggrang
loro prajuritmu kang pernah mula kowe dadi wanita wanita kebaran ora ngerti yen aku lanang jagat oh putra Prabu Darmamoyo aku kuwi ati seti Bondowoso loro putra manoto kabeh garwa Pak Manto wah dan nembe ngertos bilih jenengan swantene ya jos sae mangke gara-gara melih lho Pak nggih niki enten sing ngersakake lintang kok lintang asmara lara asmara jenengan ingkang kadhawuhan nyekar wah jan elok tenan nggih wis jenenge Pak polisi yang berbudaya ngono kuwi heeh iki mau sing runtang-runtung karo Ndara Janaka ana ing Taman Maduganda sapa Mas yen ra kleru iki sing awawangi ya kuwi Dewi Wara Srikandi sing meguru manah ya ning kae sawangen kok semune ana dayoh yen ra kleru kae iki garwanata ing Ngamarta Sri Puntadewa ya kuwi Dewi Drupadi sik rawuh rene ngapa la ya mula yo ndang disiagake magita-gita awake dhewe ladi karo panjenengane tak derekake Mas oh